Didemek ngeten kok riyen. Ayo, ndang metu saestu niku. Terus Rame lu Medal. medal. Iku ae gugut-gugut kadan Mas Ali. lintune niku wonten nate napa nemukaken tinggalan Mas ngoten. Nggih. Teng lintune mriki Mas. nate Yang niki kriyo Mas Ali niki. Dengan kada foto. Warga setempat mriki Pak namaiaken sumur niki dengan sumur nopo Pak? Bagamina. Jadi teman-teman di depan saya ini ya letak lokasi sumurnya. Jadi sumur ini merupakan sumur keramat sejak zaman kerajaan, mungkin Majapahit ataupun sebelum Majapahit teman-teman. Letak lokasinya berada di tengah area persawahan teman-teman. Kali ini saya diantar oleh salah satu warga untuk menunjukkan lokasi sumur keramat tersebut teman-teman. Ini ya, ini suasana habis hujan jadi agak sedikit becek ya ini. Masih dari ngenten tiang griyo niku. Iya. Griyo ini namung kali. Kalau damel pendelik damel mboten. Tasih rimba lah cara ngoten tasih ngoten-ngoten niku. griyane ngeten sumur niki. Sumur itu ada griyane kan etane sumur griyane. Tapi damel niki pedepokan itu mereka iki. Niku cerita iki riyen-riyen Mbah. Nggih. Ngoten. Sanes niki era kerajaan. Mungkin Nggih gedang-gedang niku tapi Saderengipun wonten. ampun wonten kerajaan ana apa Empu Sendok niku. Oh. Niku napa Mas Duwo. Oh, Nggih. terus disambung. Ini disambung Kayak singo niku. Singo niku mau Empu Sendok niku melani kaya ben bulan sekawan kan diperingati hari jadi Watu Galur. Dereng ngeten desa niku pun wonten desa. Niki. warga setempat mriki Pak namaiaken sumur niki dengan sumur nopo Pak? Bagamina. Oh, sumur Bagamina. Nggih. Sugane namung ngoten. Diambil niki sinten niku Mbah Gamina. Nggih, buya leluhur kula niku. Oh, leluhur jenengan. Keturunan jenengan. Nggih, keturunan kula kan mun pengen cara ngoten. Nggih, nggih. Selanjutnya pun beli cuma ramah saja ini. Soalnya tanah ini nggih tanah Mbah Buyo. Tanah Mbah Buyo pol nika wau lombok nika ngantos nika wonten telo nika mriki tapi sakniki pun dibagi-bagi kali anak putu-putune ngoten niku sapeta ngoten. Nggih. Ngoten. Wah. Ini Mbah Buyo kula pol hidup niku. Terus mitos niki wonten apa? Tiyang sing mriki nedhi-nedhi napa? Oh, enten ke Malang, Nggih. ke ngantos Jakarta napa mendetuyani mendet kan beto curigen ngoten. Nggih. Kali curigen beto. Lha apa kok gorene? Iya kenapa tak bobok iki mandi ngoten. Niku tiyang lintu, Pak. Yang itu dibeto wonten Jakarta mriko. Nah, yang Malang niku sering mriki. Yang Malang niku. Damel tombo wonten. Iki aji nek jane ajenge dibangun ya Mas. Nggih. Nggih. Lah sing gadani iki mboten angsal. Dan ini anak-anaknya angsal niku Bu Suli, Mbah Sulika niku awak disukani atau pinten niki terus. Niki damel tiyang nepi riyen. Wis umur diwasa mawon ngoten. Kami nepi. Nggih. Tapi diberikan ngoten. Terus nek buktine iki tapi dibangun ya Mas. Nggih. Awakmu nepi nang kene. Jadi kita kayak ini tolong ngangkat ya ora kakek tembakan sakmene. Rumiyin itu ditembak kanthi 3 juta ini. Tapi pisan iki ae awakmu. Ngoten diberikan tembakan tapi pisan tok ae terus dibangun iki. Asline niku dheweane niku umpami bangsa dibangun enten ana omah-omah ning mriku. Upamine pun enten. Terus pilar-pilare pun enten. Nggih. Dan pilar dipendhati yang mriku. Bener nate itu mboten dibangun iki dibangun sing
kantuk nomor niku mau. Oh niki. Nek sini ki sing bangun sing tiyang Malang niku sakjane sing ngadan iki mboten angsal. Mboten angsal. Jane sukani kados Cungkup. nggih. Kubukan wonten. Kasibu nggih. Nggih, ampun nonton Tilare, ampun nonton papine tiyang Malang niku mau. Dadi ndugi tiang-tiang sing mriki niku percados nek panggenan iki sangat sakral, Nggih. ajaib nih. Kadang niku dulu nani cara kula semerap. Lah kula nggih semerap tiyang wedok niku kalih. Nggih. Yang jalan iku kalih. Mandi kembang kan mriki. Tapi kurang ajare niku mandi kembang ini langit bawah ten jerone sumur. Iku sing mboten seneng kula niku. Cara anten kula cara semerap senen niku niki diresiki dikuras napa niku kalau sing ada sing kantuk nomor niku. Nggih. Niki ben petangulane mesti anu panggang ayam iki yang sing tumbas nomor niku mau. Saestu. Cuma iki nonton yang nonton iki. Napa nyukane kembang, nyukane napa niku. Iki akan nomor ngoten cerita. Kenal tokcer. Dokter bagi Nomor ayo bisa niki ae tapi kok balen. Petis itu yang ini. nggih nggih. Kalau sudah Mas, aku didandani kesulitan itu sekarang 1 juta yang angsal dibangun itu au bos itu 1 juta kira enggak salah tuh sebetulnya nggak semerap kalau itu kan betul turun ya Mas ngelari kali dulur tonggo masih yang kenapa yang betul penting betul semerap ngatain kau jawab gue dan kan betul kakan omong ya kalau dari yang jalan ini betul semerap kan pun putus ngatain mulai bulan itu mau tak kira ngomong kuno gantungan ngundang bang berarti semua ramah kalau ngoten kalau aja ngoten loh kalau mboten turun ndang ngelari yang ini turun bulan basi misalkan Nggih. Nah niki tiang desa khususnya Watu Galuh niki nggih. nggih Niki ngramataken niki panggenan niki Nggih. sebagai tempat Nggih. bersejarah nggih nggih. sejarahnya selamat mriki sini niki Watu Galuh Timur Watu Galuh Kerajaan asli ini sing asli Watu Galuh nih Watu Galuh sing niki Mas Sing blok niki nggih panjenengan niki. sebagai daerah ngenten desa niku pun muncul kiambak riyen niki mulai di napa selamat hari jadi Sampai patok niku nggih. niku benten malih Mas niku akeh ambeh niku akeh ambeh terus riyen niku tugu niki yang riyen rumiyin terus saniki di coba-ngomongi tiang saniki didowandang niku ngoten Mas nah sini niku akeh ambeh namine bisa dulur niki Mas Berarti airnya berkhasiat. nggih Terus sama tiang sing mriki nggih. nggih Disukani nomor niku nggih. kula lek darane mboten ngandel bukti niki dibangun ya Mas Nggih. jadi umpamane ajenge garap sabin ngaten mesti ya rong tumpeng kira-kira niki mboten tumpeng tapi kelolane ya biasa oh gurung waktune ngoten kan enggak patis diitel Nggih. durung waktu asine sing ngresiki nggih kula asine sebab ini kan ini derek aja Mbak Bujo Nggih. jadi sing kan iki labune Sulika tapi kalau gak ada Mas Nggih. kula sing ada jane kula kiangan sing saja mboten panten nggih kula resiki damel tiyang cek kados sumur ngoten Nggih, Pak. Pak sinten Pak jenengan Pak? Samsul Pak Samsul. Keturunan sing gadah niki nggih. Sing nemokaken pertama nggih berarti. Niki nek menurut Mbah Buyut riyen nggih pertama ditemukan pripun? Pun memang muncul Mas pun muncul ya niki mboten cemerap damel mboten cemerap muncule mboten cemerap tapi sejarah ngene kok wau Mbah Wasingo niku nanti diteliti arkeolog niki nggih. nate Nggih niku tinggalan Empu Sendok berarti Mataram nggih. nggih terus jebuse niku kok bareng penganjuk Pelandi Gerdu Papah napa niku Mas Oh nggih. cemerap Gerdu Pelandi Gerdu Papah Nggih. Nggih. tadi enten kuburan keramat niku Oh wonten nomor iku. buatan kuburan ageng lainnya kan kuburan lah Gerdu Papah kan netane embong Nggih. niku
Anjing mriku sejarah niku. Kula pun cara Mbah Buyut kula wis pengen 6 ping 7 cara kula mboten namine Buyut niki mboten semerap jeneng-jeneng. 7 nggih. Generasi ke-7. Nggih. Tasik murni tanah Mbah Buyut. Nggih, pol nika. Dadi pun dibagi-bagi niki anak iki apa iki, anak iki apa iki. Kirangan niki nek mboten ngene mak niku. Kok ngene Sulika. Kan dibagi-bagi ngono. Nggih. Riyen niki asine ajenge kula jalaken ngen kula. Kamu tak jalane kata mbong-mbongku. Asine pandumane asine nggih padha Mas. Banan saged-saged sedaya. Cuma enggon kula kan ora diapik niki ora di rusuh kan mboten digarap niki. Nggih. Tak jalane yo selek ngono ae. Ojo. Iki tinggalane Mbah Buyut biyen wis gak kena dikolek ngoten. Ya mboten angsal cara nggan kula dibangun angsal kula. Iki Pak. Napa nate dipanggi Mbah sinten sumur Mbah? Mbah Gamina. Bagamina. Nggih. Bagamina sering muncul ngoten. Nggih. Nggih. Nanti. Pokoke tiyang nggih. Riyen niku tiyang umpami kados sampeyan muga-muga mboten enten apa-apa. Nggih. Nggih. Tiyang lek mboten nate mriki kadang niku dikikuti. Tadi kula lek kula temui lek insyaallah lek kali kula insyaallah nggih mboten kan. Soale kan kudune nggih. Niku keturunan ya. Iki awakmu lek ngejawong ngono ngene ngono ngene dadane wong iki jika kena apa-apa ngoten. Awakmu lek gak ngomong iki ngesakno sing paparane ngono ngoten. Mulai kula sampean matur sinten. Monggo. Ngen ndang sampean mriki ki ambak. Mending Wonten napa penak. Nggih, nggih, nggih. Ternyata kula kan Tapi nyata wonten nggih. nggih. Asine. Mulai kula niku wau sama teng sumur. Kuwatir kula duduhaken mriki kula mboten penak. Nang sampean kene ternyata kan ngesahaken. Jadi cara ngoten iki keramat cara ngoten nggih, sampe swakral ngoten nggih. Nate ditemukan apa Pak? Bene napa? Salintune lebete teng Kan ulam lele. Ulam lele tasih buyute Sulika niku wau. Tasih kabeh tasih alit Mas kula, tasih alit. Lho. Ayo malah iki yen nandur deli ngaten mantun-mantun kadile. Apa wangan iki deli. Ora tak dudune iwak. Lho ndi mbane? Engko tak dudune iwake. Aku lagi powekal mulai kasih kali kalau kepanasan gue pulang gue mureng-mureng mah aku bujuk ya wis keringetan aku duduk iwak lele gue manganane ya iya aku dudune iwak lele niki mbane bujute Sulika niku didemek ngeten riyen ayo ndang metu saestu niku Terus ulame lu Medal. medal kok iku wae glukut-glukut kata Mas Ali. Karena aku gak kowe wangi ijir mana. Tak kongkon gue iku. Boleh kula rewangi sampai kemari niki yang sampean ya. Ayo ditanya, ayo metu. Ayo metu mulai kula tiraken ngaten niku. kisah nyata nih. Asine tapi saniki mboten saged wae. Nggih, nggih, tiyang riyen sakti-sakti nggih. Asine. Ini pengalaman jenengan Ki Ambruk. Nggih, asine kula niku percaya niku Mbah Buyute Sulika niku wau ngoten lho. Nggih. Mau aku kok bujuke wis kate mari ora kudu duwi wae lari ali tetas seneng ngam niku. Wis ayo tak dudono. Iki men niku ceplok ngoten tapi sumure mboten apik ngoten ya wewon tapi tatanan banon bengkok-bengkok ngoten. Nggih. Ceplok to. Ayo Mbah Buyutmu metu. Ayo metu tak ngoten kalau ketuk ulama lele niku saestu Ageng. Jadi ulama lele sak manten-manten niku terus sati-sati ngoten niku saestu Lintune niku wonten nate napa nemukaken tinggalan emas ngoten Nggih. tem lintune mriki Mas nate. nggih lha niki kriyo Mas asine niki gendengan niku kada botone niki wong sini botone siji singkang kata botone Pusaka-pusaka ngoten. mboten nanten emas Emas. nanti. tapi mau di tempat ke pojokan iki sing enten Mas Riyen iki
derek kula misanan kuno sul apa nek kula kudu dikatoki ali-ali wis tak winger ngene wis tak tau wae mbok digane tak kuras iku ketok tapi kok lebih lama tapi yang pun sedo masih griya mas nih biasa berarti kira foto-foto ageng ngoten Pak kuno bengkok bengkok gitu bengkok ngeten iya nak bengkok ngeten zaman biyen nggih sumur kan identik untuk kehidupan di masa lalu. Niki griya niki sing griyane niki anten pondasi nyubung niki struktur kubure ten le Mbah Singo niku ati kubure ten kuburan mriku nggih masih yang gitu gede mas namanya Mbah Singo ya saniki mau napa ngunter sungune tiyang saniki saged ta sungune lembu umpami ngeten dibalik ngeten e iku lembumu kok sapi ngono sungune kebo napa niku di sungune dumpir kok ndak banget malah tiyang le nulung apik ketemu apik nulung awan ya ketemu awan mas bener nggih nggih tiyang nulung wong sae itu wong sae itu kabeh sejarah niku awan iki tapi yang warna raja tega tingeten nggih Mbah Singo niku leluhur tiyang Watu Galuh asine tiyang kudo mriku kudo tapi pelarian ten Watu Galuh iki ngoten dadi kan nggih ada tembi ada yoga nurun ngoten masih kula nggih tasih keturunan ya tasih keturunan tasih peng gangsa tapi mbah kula niku nggih mbah buyute Mbah Singo niku tapi bapak ing mriku ngoten lha napa mboten darah dagingnya kan mboten netes aja ngoten mulai kula niku napa hati-hati masih bapak napa turune niku tukang raja tega niku masih apa pun kesawuran disawuri masa sini mana kesawuran di napa nanti perampokan dipateni sedina niku kalih nang sampean nggih. Nggih. Mboten mawon matur sembah nuwun Pak informasine.